Assalamualaikum, piye kabare rek? Ayo tebak, aku iki atene masak opo kiro-kiro? Bahan-bahane iki yo rek? Bahane engko tak tulis nang deskripsi yo? Piye? Wes ngerti aku atene masak opo? Nah, bener lur, aku atene masak gado-gado siram. Gado-gado khas Jawa Timuran. Iki bahan bumbu aluse. Lomboke dipotong-potong dulu. Lanjut, bawang putih lan lomboke digoreng ben gak langu. Berikute, bawang putih lan lombok sing wes digoreng mau, di blender karo kacang. Bumbu kacangnya dimasak dulu. Tambah no uyah 1 sendok makan peres. Micin secukupe yorek, ben sedep bumbune. Tambah no asem jowo titik wae, koyok nok video iku yo lur. Tambah no santan instan 2 bungkus. Godong salam telong lembar. Godong jeruk purut petang lembar utuh. Lanjut masak sampai bumbu matang. Ngenteni bumbune mateng, karo disambi plating gado-gado eyo lur. Isi gado-gado ono lontong, kentang, tahu goreng, sayur kubis dan kecambah. Iso ditambah selada yo, tapi saiki aku lagi gak duwe selada. Tambah no endok godok ben mantep.
Ojo lali timune yo lur. Nah, iki bumbune wes mateng yo lur, siap disiramno nang gado-gado. Gado-gado disiram bumbu sing akeh, ben mantap. Ojo lali ke ono sambel sing akeh, ben pedes iso ngilangno ngelulur. Iki gado-gado wes dadi, siap dimam. Iki gado-gado enak lur, ojo ngiler lur ndelok gado-gado, wes ndang dicoba gawe nok omah yo lur. Sampai kene yo videoku, ojo lali subscribe, like, komen lan saret yo lur.